Nuhun dawuh menika saking Sinoman RT 28 ya. Menika tasih diutang Pak Dalang, tasih perahu layar, tasih bukit berbunga. Tasih mboten mriku Pak Dalang. Menika tasih. Oh nggih. Request. Request saking napa? Bogor. Oh saking Jawa Bogor. Barat nggih. Wah, tebih. Nggih, Banget kok Om Marjono. Om Marjono. Pak menika nyuwun gending kok nggih. Oh gending. Jineman mangke mawon nggih. Anjir. Jineman saniki sengkake mawon niki wonten permintaan dari Mas Yuli. Ha. Mas Yuli. Mas Yuli. Napa? Ngelipar. Oh, saking ngelipar. Ngangkruk Gunung Kidul, Pilangrejo. Nyuwun lagu Katresnan Sejati, tak tunggu. Monggo. Iya. Dipinangkani sakniki saged mangke nggih saged. Monggo. Nggih, sumangga kalih sinten iki manut. Cindy meneh ya, Nduk. Kene ngatekno. Cindy. Cindy. Pokoke Cindy. Ya. Cindy pokoke. Iki mau jane kula wis diweleng karo Mas Adit, sing arek nyanyi dari Adit. Wani ora Adit? Oh. Ayo kon munggah Mas Adit. Wani ora Adit? Ayo Mas Adit. Apa ayo munggah. Alah mosok ya wanine ning ngisor. Iya. Oh, lah ya ngono. Rak nyelewo to. Rak ya wangsulane kleru to. Nah. Sedhuwur sisan. Sedhuwur Mas, sedhuwur Mas. Sedhuwur ora. Apa-apa sing dhuwur apa? Ngapunten kula tak ngombe riyen. Lah iya pirang-pirang lagu lho ya serak ya. Nggih monggo. Diterake sing kondur Bapak-bapak kepolisian saking Oh Polsek nggih, Getas. Bapak polisi. Matur nggih. sembah nuwun awet rawuhipun, Pak. Oh iya, Pak Dalang ini penontonnya masih banyak sekali. Terima kasih matur suwun. Sepotipun kru-kru sponsor matur suwun saking pandemen keluarga ageng 4 pedusunan. Terima kasih matur suwun ya. Kon siap gerak kau ning kamera. Ya siap. Yo. Katresnan sejati ingkang ngersakaken sinten Pak Dalang? Mas Yuli. Mas Yuli. Mas Yuli, oh niku lewat. Saking Lipar. Oh nggih lewat napa niku? Oh request. Lewat Lewat. Mbak. Hakim. Cegatan perapatan ngono ki jare manjere. Perapatan putih. Perapatan oh iya. Embo perapatan ngendi? Perapatan ngendi ya? iki? Ambo. Lah iso perapatan wot galeh kono. Ya kok cegat saloro ya anu Pak De. Ya iso iki pertelon kono. Pertelon kecamatan. Kali lunyu kono iki cegatane. Nggih, sumangga Mas Rizky ya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning endi wong manis kang tak anti-anti asik
Tasih wonten setunggal lagu melih kagem penutup. Sisan. Mangke dipun lajengaken wonten ing goro-goro menika ada permintaan harus Dedi Kempot. Wah iki sinten ingkang nyanyi wau? Ayo. Sinten Mas Put, munggah Mas Put. Oh ya, Mas Putra. Suara Dedi Kempot. Mas Putra. Mas Put. Ada permintaan dari Karang Taruna Kru pendukung Ki Sukir Carito. Terima kasih. Nebeng menika Pak Duko. Saking keluarga Ageng Tepus khususipun Karang Taruna nebeng derek Hanyeng Puyung wontenipun inggih punika Bersik Dusun Getas mugi-mugi lancar tebih saking Sukroser sakit sinaket rahajan. Amin amin ya Allah amin ya rabbal alamin. Derek titip lagu nyuwun Mas Putra minggah lah. Mas Putra ya. Mas Putra niki. Iki lho. Oh alah ya Allah Mas Putra tiket mau liwat kene kok yo. Bentar baru Mimi ini bentar. Lah kan orang kenalan toh. Pak iki kepiye? Kenalan dhisik. Dulu Mas Putra miknya mana miknya? Mas iki mik lho yo. Mik lho jar astagfirullahaladzim.
Ah. Saya iki yang dicekel. Oh kepiye to? Duet apa arep dhewe? Dhewe ya. Nuwun sewu kula niku jane anu mboten Pripun? siap nyanyi wong nembe 3 dinten iki Pripun? sakit Oh kula kinten Nggih, nembe niku 3 sek waras, dinten. niku sek. Ji, amin, muga-muga Nek karena panjenengan iki sehat. permintaan dari kru Karang Ji, Karang Taruna. Taruna ya Mas. Aku tak Ayo, Indi. duduk istirahat dulu ya. Monggo, Gantian Ji, ya. Mbak Ayo. Indi. Kasuwun jumeneng monggo Mbak Indi. Kagem penutup mangke dipun lajengaken wonten ing goro-goro nggih. jineman ular kambang. Ya. Wingi kae apa, Mbak? Iki request kok kancaku wingi urung tak nganu ya, urung tak pinangkani. Napa niki, Request Mas, kok lagu kanca nipun? Jogja. Nah. Apa wingi kae? Kawon. Apa Mas? Kalah. Nah. Tambal ban wis. Wah, kowe. Lagune kok Kalah, tambal. ya. Lah wong senengane ngalah ya kalah. Ya, Biasane. yo. Dados. Sik tak buka kitab suci wong ora penyanyi kula niku. Oh, iya. Tanya Mbak Indi ki lho, Mbak, aku apa penyanyi wong kudu to? Wong kudu dolan ngono kok. Penyanyi ning jero kamar. Oh, oh. Yo, Mas kalah.